Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mae. Rupanya kayak gendruwo. Ya marai jene dapur sama. Jadi hari ini sudah mateng semua. Ceritane iwak pitik apa tak padi nih. Ya dijual dong, aku butuh duit. Iki sayure ayam dua tadi, yang ini di kantor, yang ini di rumah. Terus ini sing bolos, sing enggak dateng ya nanti. Terus iki lontong di kantor, iki lontong di rumah. Terus ini kerupuknya dua. Sudah selesai. Mau kayak ini enggak? Lah iki engko mangane bingung. Cukup pemirsa ya. Wes pokoknya kita makan bersama di kantor. Pokoknya rezekine Mama Dewi iki lumpuke ning kene, soalnya nek ana apa-apa pengen tak konukoni yo pemirsa yo. Nek weweh yo weweh, nek nuku yo nuku. Ngono dadine weweh mbek nuku kuwi beda. Iki pesen, guys. Pak sapa Mbak sing Pak Dhuwur? Pak Catur. Pak Catur. Oh, iki pesannya Pak Catur. Ya. Pak Catur sing dhuwur dhewe ya, sing paling ganteng. Terus karo bose sampean apa sapa Mas sing tingane madang ning kene? Pak Cayo. Cayo, Pak Cayo. Jangan lupa nanti ya ikut makan. Aku ki mang wedi nek asin kan enggak bisa anku nek kurang asin ya tambah garam sendiri. Wis, koyo iki ning kantor ya Pak Cayo wis jam 11 wayahe makan. Terima kasih sudah ngusungi sampai mobil. Matur nuwun di COD okay. Ya. Iya, yeah. Terima kasih ya Mak ya. Oke, siap. Jam ngusungi cewek-cewek. Cowok. Mas Bro, ganteng kayak ngusungi apa? Ngusungi sapiku apa ngusungi? Salam. Sampai ora. Nah, seragamnya mbek beda Mas Bro. Oh, cowok nganten. Iya. Cewek nganten. Iya, sampe nek enek sing ra kanggo Mas ya. Mas cekeli tenanan, Mas sanggo ngisor, Mas. Ngisor ae. Lho yo nanti nek irose ora enek ambil di kantor. Wis dijupuk paketane, guys. Wis pulang kae Mama. Apa digone kantor karo ning omah. Wis ora kelihatan. Oke. Akhirnya, terima kasih. Oke, tinggal goreng kerupuk, guys. Goreng tempe. Iki bundhane bumbune, terigune kurang ya. Iya, gak apa-apa, kurang nyantai gawe, Mbak. Masih ada bumbu. Wes kae ning kono. Wong gasi lagi tuku wae kok. Oke. Bar jam 11 pas ngirim kantor. Kartini mbek jah ning arep. Anu padha ngombeni wedhus. Alhamdulillah wis kelar. Pesenane Mama Dewi and family wis tak berangkat tong diparani wonge dhewe karo anak buahe loro. Terima kasih ya, Ma. Wis rezeki sing ngalir. Muga-muga barokah Allah. Terima kasih. Amen nukoni wong ini kiai matur nuwun sing ndelok YouTube Nyemak Dewi muga-muga tambah akeh tambah naik daun muga-muga bature mang sak kantor nek mangan yo enak warek dadi daging nukoni mae terus ayam kampung jangan nopor lontong kerupuk
dan lain-lain. Oke pemirsa, iki waktune yo jam 12 awan iki aku tandang adus mergake apa? Soale mae yo urung mangkat. Iki tak adus dhisik yo, Ge. Sebelum mandi aku mau noto dulu kayak abrak-abrakanku. Tapi wis rampung koyo elek ku noto mang. Oke, oke, sawan. Awan, awan kae wis noto. Sepedae wis siap kae mae karek adus. Mandi, mandi, mandi. Mandi, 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 mandi. Aku ape mandi. Arep mandi. Oke, aku adus sik, guys. Toto-toto nanti setelah mandi. Mandi dulu. Jam 1 mangkat, jam 4 pulang. Oke, mandi. Oke, pemirsa, dilanjut. Ada ikan deh, ini. Dan
Selesai. Tinggal terangkat. Oke guys, tak cukup semene kontene dina iki, katokku dhuwur menek nata. Baik, cukup sekian. Bila ada tutur kataku tidak jelas, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten nanti. Wassalam.